Utang-utang tansah bisa lalati alhamdulillah. Leren. Selamat pagi Mas Gareng, selamat pagi Dik Bagong. Pagi Dik Petro. Pagi Mas Petro. Ayo. Gremet-gremet watone slamet, sareh-sareh watone pikoleh. Lakone wisang geni lahir wis rampung, mengko gek kurang sak lakon meneh. Ya kuwi arabine wisang geni. Ayo. Jenenge wae lakon banjaran dari kata banjar, berbanjar. Tegese lebih dari satu yang menceritakan tentang tokoh kuwi. Oh ngono. Banjaran Bima ya ceritakan tentang Werkudara, perjalanan juga Raden Werkudara. Banjaran Wisanggeni ya kaya bengi iki ceritake larah-larahe sejarah uripe. Ya kuwi Raden Wisanggeni. Ngono. Ayo. Wah, ini masih dalam rangkaian untean benang merah bersih dusun. Bersih dusun ingkang kagelar dening para warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing dusun Pingkol, Desa Ngrami, Kecamatan Sukomoro, Katobat. Senenge mboten upama bombong kawrang bungah saged sowan rambah kaping kalih. Saged sowan rambah kaping kalih mapan wonten ing dusun Pingkol mriki. Tegese ora pedhot lahi seduluran, ora pedhot lahi nyambung tali silaturahmi ngantarané awake dhewe, keluarga besar Sanggar Seni Astabrata kelawan para warga gong kang lenggah ana ing dusun Pingkol ya le pancen bener kamara nyata Mas Gareng. Wah luar biasa. Dongane, Truk. Ayo dongane sing penting muga-muga sak rampunge para warga masyarakat dusun Pingkol anggone ngadani adicara bersih dusun. Ayem sing dadi wargane, tentrem sing dadi dusune. Nuwun iki menika dusun Pingkol. Ayo. Ya, saiki menyelam sambil minum air. Heeh. Ya. Terus menyelam sambil minum air, omong-omongan karo tetembangan. Ya. Dik Sinta, ngadeg karo Sinta karo Yula.
Selamat pagi, Dik Sinta, Dik Mbak Yola. Selamat pagi. Wah, ya. Mbak Yola mau tenganjuk nitih napa Mbak Yola? Habis Mas. Iya, niki. Jenengan niku kathah diidolakan teman-teman Astabrata. Salah satunya siapa Mas? Khususon yang sing demung gitu. Malah gayane Mau kita Mas? Ya? Mau kita tekan lokasi ki. Iki apa Mbak Yolanda ngono ki. Niku sing demung niku. Terus. Masuk lagi to Mas, aku yo ngono. Layak Mas nek nabur tangane ngene. Digagah-gagah nih. Aku yo napa jane ngono. Layakno kok semangat men ngono lho. Jare iki lho Mbak. Tenan sumpah demi Allah kayak glegek kula wacane anune WA-ne Ibra lho. Aku dikira karang-karang tak waca. Masamu ora mbok waca tak waca. Iki lho, sayangku melu to lek bae. Terus tak sauli betul. Tak pusing gagah ben ketok le. Lah ya kok dicincing nih tangane. Terus niki Mbak balasane Mbak. Aku simpangan ki meng di dada toke aku wis Masya Allah. Kok melu. Enggak. Oh, apa. Loh, sesuk kok ndak melok. Sesuk Mbak Yola di mana jadwalnya? Di Solo Mas. Di Solo. Wah berarti ramelok arep karo Mbak Yola kowe. Oh, lakum. Yo, bawa berdua yo. Pelok dari suasana. Apa ki enake? Pengasih apa barang? Ayo berdua sing apa sih? Barang Mas. Barang. Ya. Oh iya. Rumangsaku menabuh duit akeh lho. Nek kadung kurang ya kurang, nek kadung kakean akeh. Yo. Ayo. Gedarane wong akrame artine niku aturane, pakeme wong jatuh cinta, wong menjalin hubungan. Masih udah lanjut? Dudu bondo, dudu rupa. Terus? Ati pawitane. Ati iki dari karakter sing utama. Terus Desina.
Yuk, terakhir berdua bersama ya. Man. Ya. Ora, bisa ini ya. Tangkan ngati numbas harta Masih langgami pun apa Mas? Jenang gula napa dadi ati napa ireng manis? Monggo napa Mas? Iki tak kei pilihan lho kamu. Apa? Dadi ati. Iya. Wah, salah apa Mbak Yola? ireng manis mas. Wah, ireng manis, ireng manis, ireng manis. Wong agama manutan. Iya. Ayo, buka teluk nggih. Yo. Tados ireng manis. Yen kelingan lakonku manis tanpa salah mangkok wonten goro-goro wabil khusus kula aturaken sedaya keluarga masyarakat ingkang wonten ing sektor